Oh, burang berarti Pak. Nggih. Oh, celak kula Pak, tangga desa kalih burang niku. Nggih. Burang. Jadi kan berarti mangkale teng mriki terus Pak Bendinten. Burang iki teng mriki terus Mas kula, Mas. Tapi di sini pun dicile mendapat lumayan. Lah kula satu bulane 200. Oh, sebul. Oh, berarti bayar Pak nggih. Nggih, setiap masuk kalau ben tak dering liburan itu 10.000 saya niki 15.000 ya. Nggih, nggih, nggih. Selama liburan. Burung swasta lah Mas ini. Jadi kelola swasta nih. Berarti jenengan mboten tapi setiap hari ta mriki? Nggih, niki liburan iki terus Mas. Oh, nggih. Nah, hari biasa? Hari-hari biasa nggih ana Mas, mboten mesti satu minggu ya. Mboten dokar teng jasane. Mboten. Niki kan tentu iki jarane jenengan piyambak, Pak. Nggih, Mas. Oh, nggih. Tapi ngaten iki timbang sing teng pasar-pasar tasik rame teng mriki, Pak, nggih. Soale mriki kan nggih tempat wisata ngoten. Nggih. Sabtu Minggu napa mele pas liburan tadi niki. Napa pas bodo niku niku Pak. Oh lah. Lah nggih bodo tambah langkung rame. Nggih niki untunge mboten anu Pak nggih. Mboten Jawa ngoten lho. Mboten Mas. Nggih. Kalau wingi Jawa nggih. Nggih santen lumayan gremes kritik-kritik. Terus ket siang. Nggih, nang gegeran mriku. Yen teng pancer dor niku bayar meleh, Pak? 5000 Mas iki napa? 5000. 5000. Sik webda, mriku, Mbak, pancer. Pancer dor. Tapi tempatnya sae mriku. Oh. Ya lame tes api, Mas. Cuman okay. Fasilitasnya kalah sementara niku. Kalih mriki. Tapi jemben calonnya kalah mriki, Mas. Tasik. Jalannya lewat teh. Lewat mriki saged, lewat mriku dan penjagaane kewau jenengan kanan puter ujung. Oh sing nganan niku. Nggih. Nggih. Penjagaan iki jalan kanan Mas. Nggih. Okay. 5000 per orang. Nggih. Niki larang kok, Pak? Lah nggih. 15.000 to. 15.000 nggih parkire. Nggih, terbu Pak, gratis. Tapi kan rata-rata tujuannya tiyang teng pantai ini niku. Nggih, rada adem, Mak. Mangeten niki mboten mboten krasa. Krasa. Nggih. Ora krasa panas tapi. Gosong. Lho mboten mboten malahan. Berarti enjin saya mriko Pak nggih. Dalu. Nggih nggih. Makin sore semakin surut sampai hilang makin surut. Lho lho lho. Oh berarti saya sore saya mudun Pak nggih. Nggih. Pantesan mau duki mriki lho, berarti saya mriko. Nggih, saya terus. Ini termasuk ramen apa? Ramen Mas. Ini gitu. Masih gleber ya. Soalnya kan yang golek tadi ya adem ini. Videonya kan cuma kecepatan. Oke. Ini rata-rata sih ngadus ya Pak nggih wong. Mau ngatur lagi. Neng layar ke aduh ram, Pak Wei kadang jauh males sok mriko. Sakit aduh. Gay, saya ini saya pak.
Tak jam. Manut. Manut. Tak suka. Terus apa ni? Kau tu?